Halo, ketemu lagi bersama gue di Urip Bonus Channel. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai, pagi ini sengaja saya pertamakan dan dahulukan, yakni kelanjutan wayang orang Sriwedari yang dengan mengambil lakon Pergiwo Kembar. Kemarin sudah part pertama, ini melanjutkan part kedua, dan setelah saya review kembali itu ternyata nanti sampai part ketiga. Nah, bagi Anda yang penggemar wayang orang, destinasi yang pertama kok destinasi seperti tempat wisata aja. Destinasi ya tetap destinasi hiburan wayang orang yang paling recommended saat ini adalah wayang orang Sriwedari. Di sini mulai hari Senin sampai hari Sabtu full seminggu penuh di gedung wayang orang Sriwedari Surakarta. Kelanjutannya bagaimana? Kita ikuti bersama. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai, kita di kemeriahan ataupun pergumulan antara raja yang kayungyun itu kasengsem atau kasmaran terhadap seorang wanita, ternyata sudah punya suami si wanitanya, namun tetap direbut. Nah, itulah keseruan lagi. Ikuti part yang ketiga yang akan datang. Jangan lupa, mari kita tetap kuatkan persatuan dan kesatuan Republik Indonesia itu menjadi NKRI harga mati. Mari bersama Urip Bonus Channel berdasarkan fakta, logika, dan analisa. Salam merdeka. Dia kalau berdua sekolah aku kan bersor kajuanan kini. Weswek burung berkumong sompor manungso kang lumawat ing papan kini jiwas kebenaran. Yento nang siro manuk tosul mongso. Ora bakal tak lilakan ngomong soal awit. Lah aku ngono duweni sedya. Kang kudu tak tindakake mula kang sapa kuwi aja kesuwen. Jeneng sira sumingkir saka papan kene aku bakal bacutake lagu. Yen to kaya mangkono kanthi cara aris ora bisa bakal tak ruto pari masuk kecek musakam.
Ora ning ngendi? Aneh kono iki. Ngendi ta? Oh kan ta? Oh iya. Lah aku ra mbok enteni ta nek ra ngajar. Grepe selak mangkat. Nggih, Pak. Halo, dinteni sopire. Loh.
sajoke
lan lawan garwak Kang Mas Pancawa. Jawa kula nyuwun sih pitulungan patuko Duh Gusti. Titah kula niki pergiwati. Kula wonten garwa paduka Sang Betari. Pak yo kudune jeneng kita kuwi mapan ana ing Mardika Udata iki. Kene yo kadarang-darang teko papan kene. Lara-lara kepiye ini pergiwati. Singgihan pangandika paduka Sang Betari. Sekawit kanthi leres kula meniku tansah sesandingan lan garwa kula Kakang Mas Pancawa. Ananging kadya sinaputing marang pengadaan kula tuwika wonten papan meniku. Kula inggih boten mangertosi dadian menapa menika Sang Betari. Kula nyuwun sih pitulungan paduka Sang Betari. Oh. Jebul kaya mangkono to. Jeneng kita kepingin sesandingan maneh kalawan garwa kita. Nggih samesthinipun atus mekaten Sang Betari. Yaya ini kula wis bisa gagapi apa kang dadi lelakon kita. Lamun kok kita kepingin sesandingan maneh kalawan garwa kita. Kula duweni cara supaya jeneng kita bisa sesandingan maneh. Ananging apa jeneng kita gelem nglakoni iki? Napa kemawon kula lampah. Amrih kula saged ngakempalan garwa kula Sang Betari. Yaya nini pergiwati. Yo kanthi cara jeneng kita tumuju ana ing bale cengkal. Ana ing bale cengkal kono jeneng kita kudu bisa ngrecaya Narendra kang aran Prabu Mangayu sejati. Ananging ulun bakal kandhani yo sumping pundak sinupet supaya gampang anggon kita percaya Prabu Mangayu sejati ini. Apa jeneng sira sabuk? Kula sagu Sang Betari ananging caranipun menika kados pundi? Namung paduka kanteni sumping menika Sang Betari. Yaya ini jeneng kita kudu bisa ngripeh Prabu Mangayu sejati. Banjur sumping pundak sinumpet iki banjur tamakno ana kanggane Prabu Mangayu sejati yo nini. Katen inggih menawi mekaten sampun terang terwaca sedaya dawuh pangandika
manika paduka sang Ketang. Yen to kaya mangkono tanpa ana kusuk kuda seperti iki. Sapunika kula badhe tumuju wonten Praja Bale Cengkal sang Ketang. Ya nini, tinggal tumuju po. Kono lan bakal ngawat-awati jeneng kita saka kandhong marga nini. Inggih nyuwun sampun. Kok jalan sapa montre kita. Walah dalang. Iki Dewi Pergiwati. Mangkono iya sang Prabu. Iki aku lagi ngelindur apa iki temen. Iki mono kasunyatan. Lho, iki alam kasunyatan. Mangkono iya sang Prabu. Nanging aku durung pitaya coba nyaketo pun kakang ya. Nyaketo kanggo mbuktekake iki kasunyatan apa ora. Ya aku Pergiwati sang Prabu. Ya kasunyatane panjenengan ingsun ora lagi ngelindur. Banjur tekamu ana ing pangarepanku kene apa wis mangerteni yen to sejatine mono pun kakang duweni rasa tresna lawan si Adi. Babar pisan. Aku ora mangerteni babagan kuwi. Ananging ana bab kang bakal dak andharake ana ngarsamu sang Prabu. Opo? Ananging iki rak Praja Bale Cengkal to. Lho, iya, kene iki Praja Bale Cengkal. Aku bakal walaka kelawan jeneng sira sang Prabu. Iya. Iya. Enggal matura. Kuwi gatine opo? Jeneng sira wis mangerteni. Kalamun Pergiwati wis kawengkulan Raden Pancawa. Iya. Ingsun mangerteni. Ananging aku antuk laksitaning Jawata. Yen to
Dudu Raden Pancawala kang dadi pinesti jodhone Pergiwati Sang Prabu. Ajun, Yen to ana sawijining nalendra nata ing praja Bale Cengkal. Kuwi mono kang dadi jodho pinestine Pergiwati mula saka kuwi. Aku mlaku tumeka ana ing papan kene mrepeki lan jeneng sira Sang Prabu. iya. Yo, cetha yen to panjenenganing sun ora suwi meneh bakal bisa sesandingan kelawan gegantilaning atiku. Yo kowe Pergiwati. Mula tampanono rasa tresnaku kanthi lila legawaning atimu. Ananging jeneng sira bisa sesandingan lan Pergiwati. Iya, Mono nganggo syarat sarana Sang Prabu. yo tumrape jeneng ingsun ora dadi baya pangapa yen to jeneng sira duweni syarat sarana. Apa kang mbok jaluk bakal sun sambahan. Jeneng sira lak ora rumangsa abot nampa syarat sarana kuwi. Babar pisan ora. Saking gedening tresnaku marang jeneng sira Yai. Mangkono iya. Aku nganti sumping budak sinupet iki. Iya. Jeneng sira Sang Prabu bisa sesandingan kelawan Pergiwati. Kalamun jeneng sira bisa nampani sumping budak sinupet iki Sang Prabu. Ya, ndak belake astaku namakno ing jagaku Pergiwati. Sang Kekasih Yoyo ini Pergiwati. kasunyatanipun menapa ingkang sampun dados dawuh paduka menika sampun kasembat. Lajeng kula kedah kados pundi malih Sang Kekasih. Yoyo ini jeneng kita wis kasebat dan anggone merjaya Prabu Mangayu sejati. Nanging ini ora cukup kanthi semene. Anggonira bakal pinanggih malih kalawan garwa ini. Sarana kang kaping pindho supaya jeneng kita bisa pinanggih lan garwamu. Jeneng kita bakal
rohani ini anggon kita kuwi pepisahan lan garwa kita yo awet dipaeka kalawan wanita kang kekasih Dewi Mangayu Karta yo kuwi adine Prabu Mangayu sejati nini mula apa jeneng sira sago kula bakal dandani jeblas kalawan Prabu Mangayu sejati nini Sama sekali pun saku urip kula saged sesandingan lan garwa kula sang Betar. kalamun kaya mangkono sametahe diri nyoni Lajeng menapa ingkang teka kula tindakaken. kaya kang dadi pangandikaku wau ini berkiwati jeneng kita tumuju kono ing Balerante yo panggonane wektu dina iki dawuh marang andhaku supaya ne bisa merjaya Dewi Berkiwati ana ing Matubondo yo Nggih. Sampun terang-teroco menapa ingkang kados sabda pangandika wati. yo iki sampate pangkate ulun bakal makayanan Batik sakarone. Batik Timbalan iki ya jauh Syun. bakal ono jejiban Nggih. umrap jeneng sira kabeh. Aku njaluk jeneng sira tumuju ana ing Matubondo. Matubondo. Nggih. Dustanen Pergiwati. Oh, Dusta Perkiwati. Iya. Tansah ngesaken dawuh Patuko. Ini, udah. Ayo Lang. Keparing kula nyuwun pamit. Singanya. Ayo ini. Sedulur, garam sehat 3G bermanfaat bagi masyarakat, ibu-ibu rumah tangga dan semuanya. Indonesia memiliki garam 3G. Yes! UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gedabus bersama UB Channel.